Ketika kula mlebet tahun 1996 teng Lab Gamelan wonten papan tulis. Tertulis dengan kapur Kedai Barada. Catatan sejarah Barada juara yang pertama kali Festival Ludruk di Malang. Podcast Jawa Modern, yo Jam Podcast. Sugeng pepanggihan, sugeng enjing, sugeng siang, sugeng sonten, sugeng dalu para subscriber penontone Barada TV ID. Nah, saiki balik maneh ana ing acara Jam Podcast. Podcast Jawa Modern, yo Jam Podcast. Nah, saiki ana ing daleme Ki Yohan Susilo, dosen kita semua. Sugeng sonten Pak Yu. Sugeng sonten, sugeng dalu, sugeng enjing. Cangkep. Cakep. Amargi penontonnya sapaya-paya Pak Yu. Nggih. Dadi nonton channel Barada TV bisa di waktu sore, malam atau pagi. Barada TV jos. Niki temane ngulik-ngulik Barada Pak Yu. Oleh-oleh apa? Ule-ule. Di printili kata nggak? Printili. Nggih. Moga-moga. Niki Pak Yu angkatan pinten Pak Yu? Masuk IKIP belum UNESA. Oh nggih, IKIP masuk Surabaya. IKIP Negeri Surabaya tahun 96. Tapi ketika keluar, kula medal lulus menika tahun 2001 menika IKIP Negeri Surabaya sudah berubah nama menjadi UNESA. Jadi daftare IKIP ning lulusnya UNESA. Iki kan ngulik-ngulik sejarah Ngulik. Barada. Rumiyin Barada niku kados pundi, Pak? Babate kados pundi jenengan? Ngeten. Ketika kula mlebet tahun 1996 di IKIP Negeri Surabaya, teng Lab Gamelan itu wonten papan tulis. Tertulis dengan kapur Kedai Barada. Kedai Barada niku. Ketika niku pembina HM niku Pak Sugeng Adipitoyo. Jadi kedai berarti ada menu Kedai Barada pada waktu itu yang tertulis di papan tulis dengan tulisan kapur sangat sederhana niku ludruk dan ketoprak. Ludruk dan ketoprak. Tapi ketika saya tanya-tanya kepada kakak tingkat, Mas Iswantoro, Swargi, Mas Sumono Sandi Asmoro, Mas Pujiana, Angkatan 94, Barada sebetulnya dulu sudah ada. Oh, sampun ketika tahun 80-an itu sudah ada, tapi menunya bukan menu ludruk dan ketoprak. Yang saya ketika masuk 96. Menu Barada atau aktivitas Sanggar Barada pada tahun 80-an, ketika saya dapat informasi saking Mas Sumono Sampuran iki ya. Soalnya kan basa podcast Jawa Modern. Bebas. Barada kepanjangan dari bahasa sastra daerah. Barada, bahasa sastra daerah. Yang dipelajari ketika itu, yang dipun sinoni rikala tahun 80-an. Niku namung mengkaji karya-karya sastra. Kados guritan, cerita cekak, cerita sambung, cerbung, cerita sambung, novel dan sebagainya. Kesastraan. Kesastraan. Kegiatan rutin rikala semanten niku purnama sastra. Niku Barada nggih, Barada. Jadi setiap bulan di bulan purnama mahasiswa bahasa Jawa menika kempal rikala semanten kan kampusnya wonten Kedintang niku sebelah kali lapangan tenis napa sanes meja lho. Tenis lapangan. Niku cukup kangge kembali kanca-kanca mahasiswa basa Jawa. Mboten kathah riyen kan, mboten kathah kados sakniki. Terus kumpul bareng mengkaji, mendatangkan narasumber. Purnama Sastra. Terus sastrawan di Jawa Timur kados Pak Widodo Basuki, garwane Swargi Bulis, mereka sering dipun undang, lajeng Pak Harmono Kasiun, dosen bahasa Indonesia, itu sering diundang. Pokoknya sastrawan-sastrawan di Jawa Timur yang di Jayabaya, Majalah Jayabaya atau penyebar semangat itu diundang untuk mengasih wawasan pada mahasiswa. Kegiatannya namun niku. Barada kegiatannya purnama sastra. Di tahun 96
wonten kedai Barada, wonten menu ludruk dan ketoprak. Teng mriku baru selain mengkaji karya sastra, Barada juga bergelut di bidang seni tradisi. Seni tradisi pentas ludruk kali ketoprak. Ludruk ketoprak. Nggih. Ajeng proses kados punika kan wau nggih sampun carios menawi anggotanipun mahasiswanipun tasih terbatas nggih. Betul. Niku pentase kados pundi, Pak? Babate kala semanten. Ngeten. Rikala wonten Kedintang, Barada menika ludruk ketoprak sing hidupane Barada. Program kerja dereng jelas. Dereng jelas. Dadi nek kepin pentas. Bener kan sakniki kan tertata. Dalam satu tahun niku pun tertata. Tapi ketika itu program kerja belum jelas. Lalu pindah ke kampus Unesa Lidawetan. Rumiyin kampus Unesa Lidawetan niku nggih tergolong tasik sepi. Nggih. Amung beberapa fakultas, lajeng mahasiswa nggih mboten kathah. Kondisi dari kampung ke kampus menika nggih sepi, pramila kegiatan malam mboten wonten. Kegiatan malam mboten wonten. Mboten bareng nggih mboten wonten apa. Wedi saking wedine. Gendrowo tok kampus itu. Awas. Gendrowo tok. Pentas diadakan siang hari di lantai 3 fakultas. Barada mboten saged ngadeg dhewe, Mas. Oh, soalnya nggih mahasiswa namung kedhi. Terbatas ngene. Ketika itu Barada dibantu oleh teman-teman Saloko. Sanggar ludruk dan ketoprak itu semacam UKM, unit kegiatan mahasiswa yang pertama kan dibawa IKIP, lalu dibawa UNESA itu. Tadi munculnya ketika IKIP sudah ada Saloko. Lalu bergabung dengan teman-teman Saloko. Saloko kan nggak punya gamelan. Ketika Saloko pentas, Barada yang membantu mengiringi. Ketika Barada pentas, Barada nggak punya pemain laki-laki. Jadi paraga lanang mboten wonten. Mboten wonten. Saangkatan iku loro telu. Pengrawit wedok-wedok tok, ngendang wedok. Kadang kalau pengendang jendenan. Ketika saya enggak dapuk main, saya ngendang. Gentosan Pak niku jenengan. Ketika adegan iki aku main, berarti sing ngendang kudu ono. Paragane niku nggih. Lah. Jadi ngene iku. Paraga kan mboten enten. Lajeng pemeran inti wis jupuk narik Barada perkara gepuk atau pemeran pembantu diambilkan teman-teman Saloko. Gak iso ngadeg dhewe, Mas. Gak iso ngadeg dhewe. Nggih. Pun lajeng Saloko pun mboten eksis. Ketika itu sudah tidak ada kegiatan kemahasiswaan yang namanya Saloko. Sekitar tahun berapa, Pak? Itu sekitar saya belum jadi dosen kok itu. Sekitar tahun 2002 lah, 2002. Barada, ya apa caranya sok pentas? Gandeng teman-teman siswa budaya. Siswa budaya Tulungagung ketika itu ada kontrak dengan salah satu partai yang partai besar di Indonesia, dibiayai pentas di THR. Ketika tidak ada pentas, teman-teman siswa budaya, kalau Barada mengajak ada jadwal pentas Barada tanggal sekian, datang teman-teman gepuk sama Mas Jokledek Joklodok. Saking siswa budaya. Nggih, ketika itu Joklodok di siswa budaya belum jadi dagel. Dagel tasik Jokledek Suwargi Bapak sinten? Sinten? Jalega nggih. Jalega kali Jolangkung. Klodok Masoni niku tasik gepuk. Nggih. Diakui apa tidak? Diyakini napa mboten? Dadine Kledek Klodok niku sakjane itu Barada. Malah nggih. Nggih. Jadi ketika kula ningali toprak teng siswa budaya THR, Klodok atau Masoni niku dapat gepuk. Tapi ketika ke Barada dagelan. Dagel. Iki biyen kebalik, Mas. Klodok iku sing nganu, klodok iku sing mancing, Kledek ngebom. Malah nggih. Saiki mulane aku ngarani arek loro ku hebat. Kemalaman iki. Biyen niku sing mancing napa niku klodok, sing ngebom Kledek. Saiki kok berubah total. Sing mancing Mas Kledek ya. Kledek klodok muga-muga eling karo Sanggar Barada ya. Perjuangan luar biasa. Diakui napa mboten dadine Kledek klodok mriki. Saking Barada. Pun setelah dengan teman-teman siswa budaya di tahun Barada sok ngadeg jejeg. Kula ngarani sok ngadeg jejeg niku angkatan 2007. Nggih. Niku lanangipun kathah. SDM pun luar biasa, pendaftar jurusan bahasa daerah UNESA banyak. Gitu loh. Jadi akeh wong tua sing kepengin anake dadi guru. Dadi napa nek biyen niku mahasiswa iku golek-golek, Mas. Jadi ketika mau ada pendaftaran mahasiswa baru,
mahasiswa iki disebar karo tim dosen sing Promosi nggih, itu, nggih. promosi ke sekolah-sekolah mencari. Tapi ketika 2007 pendaftaran luar biasa. Iki niku kula ngarani Barada pun saged ngadeg jejeg. Ning sakjarene niku sakjane Barada pun namun sejarah. Ketika 96 menune namung Ludul kali ketoprak. Nggih, nggih. Di 96 niku ya. Nggih. Di 2006 niku Barada pun nggak ada campur sari. Niku ketua jurusan zaman Pak Karman. Pak Karman, Pada waktu itu Pak Karman kan punya program Barada pentas keliling dengan anggaran 5 juta. Tapi pada waktu itu angka 5 juta besar. Tapi nggak efektif, menurut saya nggak efektif. Saya mengusulkan ke Pak Karman bagaimana Pak supaya pementasan Barada, jadi bundi menawi pementasan Barada mereka sakit dipun pirsani wong sak Jawa Timur. Ya apa carane? Pentas DPRI Jawa TVRI Timur. itu. Dorong ngadeg Mas, gak jadi pemain Mas. Pengendang nyilih arek SMKI. Nggih. Walah. Pengendang nyilih arek SMKI. Marun terus Rehning SDM Penabu kan aku ngarani ngadege kan 2007. 2007. Tahun itu belum ada istilah penabuh sing kuat. Lanange yo gak ono nggih. Marun terus wedok-wedok tak dandani. Sapa carane sok kuat nabuh campur sari. Penyanyi pertama Pak Latif nek gak salah. Pak Latif, Pak. Latif, Penyanyi. Jadi marun terus iku pun mencari penyanyi Jogo. Nggih. Jadi cek butuh penyanyi Jogo. Baru 2007 ngadeg jejeg. Gitu loh. Jadi muncul campur sari di 2006. Lalu berkembang lagi, Barada berkembang lagi di tahun 2012. Mari menuludur ketoprak campur sari. Wayang. Wayang kulit. Nggih, wayang. Jadi Mas Faisal Doni, angkatan 2011 pada itu. Mas Faisal Doni dan kawan-kawan, Mas Darmawan, membuat program wayangan. Sampai saat ini, setiap tahun Barada harus wayangan. Pentas wayang. Iku biyen kan digilir. Tahun iki angkatan iki sing pentas, tahun iki angkatan iki sing pentas. Lah, reh niku menjadi program. Mbah yo apa carane senajan to di angkatan iku enggak ada dalang. Harus ada dalang, harus pentas. Jadi tanggung jawab saiki ngene Mas Siswantoro Kediri, alumni, niku tanggung jawab ketika nota wayang Gaya Surakarta. Tapi ketika tampilan wayang Jawa Timuran, saya harus menemani teman-teman mahasiswa latihan wayang Jawa Timuran. Dipeksa, panjang program itu penting. Oke, harus gitu. Ya biar Barada ganti program, pentas sak tapi saiki program jelas. Kudu. Nggih. Program penting, Mas. Nggih, niku. Nggih. Lah iku sejarah nggih perjalanan Barada. Nggih. Saking niku wau kan wonten wawan nggih, Pak. Nggih. Saking kawitanipun ludruk kalih toprak iki tentang campur sari. Niku nggih sampun wonten fasilitas kados gamelan campur sari, bass, gitar napa? Ketika niku dereng. Lah nggih. Dilalah nggih. Kula niki kan napa nggih gadah gamelan campur sari. Gamelan kula boyo teng kampus. Wis kayak prosesor arek. Lajeng keyboard bass wonten. Nek keyboard bass wonten. Oh sampun wonten. Wonten. Manten ngoten ketua jurusan Pak Karman, Pak niki butuh alat cakcuk dibelikan. Jadi ketika Pak Karman menjabat niku napa mawon sing disuwun mahasiswa fasilitas untuk pentas diadakan oleh Pak Karman. Panggung nggih saking Pak Karman, lajeng geber niku nggih saking Pak Karman, dados bener-bener difasilitasi. Jadi pertama belum punya gamelan campur sari, gamelan saya yang diangkut dibuat latihan di kampus. Lajeng damel piyambak niku nggih napa? Damel piyambak niku pun mboten tumbas. Asli niku gamelan apa nggih gamelan sing digawe krawitan, mata kuliah krawitan. Iku kan ada 2 gamelan. Dua gamelan. Gamelan lami teng Kedintang Boyong nggih. Kalih rancak nggih berarti. Niku pun akeh pramila satu set gamelan campur sari demung kalih saron kalih kula pendhetaken saking niku dilaras campur sari. Model campur sari. Nggih. Lajeng bab wawan teng wayang wau. Napa nggih sadurunge nggih sampun gadah wayang kados menika? Tahun 96 sampun tembah wayang. Oh, sampun wonten. Kan wonten mata kuliah napa nek riyen niku pengutan pedalangan apa jadi bunting ngoten? Wonten, Pak. Nggih, nek sakniki kan mata kuliah apresiasi pedalangan. Nggih. Rumiyin Pak Panyono ingkang ngasta mata kuliah pengetan pedalangan. Utawi pedalangan Jawa napa jadi pokoke berubah nama sekarang apresiasi pedalangan. Pun wonten. Lah terus rikala semanten menika nggih sakliyane diajari cerita wayang Mahabharata Ramayana mahasiswa nggih reh ning mahasiswa kan kedhik. Dados untuk nyinaoni niku ora digampil. Dadi nggih Pak Panyon nggih
carane mbayar napa, carane ngakokno wayang napa. Ya wonten kelir kedik ngoten niku. Oh, alah. Mugi Pak Panyono tansah sejahtera Pak Panyono. Nggih. Riyen ngaten nggih Pak, anu mata kuliah atas napa nggih? Asik bro. Asik. Paling asik Mas, mata kuliah basa Londo. Tuh. Biyen niku ono mata kuliah basa Londo. Nggih. Lah, Luar biasa. salah dulu Nggih. di niku. Bornas kopen. Bubur panas kok kopen ngoten niku. Wonten. Berarti pemahaman riyen kan karya-karya sastra Jawa kan Iya. banyak yang dibawa ke Belanda. Nggih, Iya. terus mbok menawi ada penelitian apa betaken buku mereka komunikasi dengan orang-orang Belanda mungkin dianggap lebih gampang kalau ada dasar mata kuliah bahasa Belanda. Wonten basa Londo riyen. Asik kira Asik nggih. Asik. Nggih. Lajeng niku kan wan-wan saking jenengan tasik dados mahasiswa lajeng teng apa nggih? Dados dosen ugi. Menawi tasik mahasiswa kula wau wonten pengalaman ingkang paling berkesan apa, Pak? Jangan riyen dapuke napa to, Pak? Loh. pentas niku. Aku ki alron aku ki. Alron. Lha iku mang sing tak kandakno ketika napa nggih ketika mahasiswa lanange gak ono sing nyekel kendang gak ono. Nyun sewu, kula nyebut nama salah satu teman saya yang sudah meninggal, Mas Kunto Ibisono. Nggih, nggih. Mugi-mugi sarga langgeng. Amin, Pak. Sing mati barada kendange lho Mas, kendange lho bukan Bro. sing kendange rikala semanten nggih kula kali Mas Kunto. Jadi ya apa carane nggih lakon di atas panggung ojo sampai aku ketemu karo Mas Kunto. Oh, ngatur. Nggih. Pokoknya gentasan pokoknya Iya, gitu. ketika Mas Kunto dapet berarti posisiku kudu gen isor. Ngendak gitu loh. Jadi yang ngono, kadang kan kesusu kendang ditinggal. Siapa sing tinggal? Gopo Mas? Gopo pada waktu itu. Wah. Jadi gini wow, mengasihkan. Lajeng yang sangat mengesankan pada waktu Nggih. itu napa nggih sing gak iso dilalekno tahun pinten nggih. Barada niku sakjane di mewakili Sidarjo untuk pentas ludruk se-Jawa Timur. Ke Jawa Timur. Wonge Barada ning gawe jeneng Sidarjo. Niku mungsuhnya itu luar biasa. Grup-grup ludruk luar biasa. Mungkin catatan sejarah Barada juara yang pertama kali Festival Ludruk di Malang, Taman Krida Malang, ning Barada niku mewakili Sidarjo. Pertama kali juara. Karya budaya Jawa Timur, sampe ludruk Madura muncul kabeh. 38 peserta. Barada masuk 5 besar. Niku yang enggak bisa saya lupakan sebab nopo? Toh enggak sejarah. Sak sampunipun niku Barada sak ben festival ludruk mesti masuk penyaji terbaik. Iki lho. Awal Hebat niki. hebat. Dadi sakniki Barada niku napa nggih istilahnya nek kanggone wong-wong ludruk Barada niku pun duwe jeneng Mas. Pun duwe jeneng. Jane napa? Ludruk Barada niku mboten ninggalaken garapan lawas ning tetep dhek juga memandang ke arah modern. Wonten update Nggih. modern nggih. Ketika ngremo kudu ngitung. Angel lho Mas. Ngriwuki ngajari pengremo iso ngitung angel. Ngremoni tok angel nek gak arek teko SMKI atau mendatangkan penari pelatih penari, ayo dhewe gak iso penari. Bukan jurusan seni tari. Gitu. Nggih. Lah ketika itu pertama awal-awal ngremo ngitung kan kudu diringi dengan gamelan. Nggih. Aku noto pengrawit iringan pelatih tari kula pundhutaken putrane Pak Bambang SP. Pak Bambang SP. Nggih, Pak Bambang SP. Manten ngoten sing gandang tak jupukno Pak Samsul nggih ndandani. Iku kanggo ngawali istilahnya penari ngremo kudu sak ngitung. Awal-awal dulu Barada nek tari gambyong kaset. Oh, kaset Nggih. Era Pak Danang kula tasik mahasiswa Pak Danang kula aturi teng SMKI nyecep ilmune wong-wong SMKI kali Mbak Lulu dan sebagainya angkatan 2010 ya apa carane sok gawe iringan tari gambyong Live. nggih akhirnya mantuk angsal niku dadi ngene niku jadi selalu berkembang Nggih. malah proses itu penting kan enggak gelem proses gak dadi Mas ngono soro panjen soro tapi kudu gitu loh kadang harus dipaksakan sing aku ngomong mang gak ono dalange kongkon dalang nggih niku program kerja ketika ada jadwal wayang misalnya gak ada dalang ya apa cara rekodayane
Pokoknya wonten wonten sing wayangan. Pokoknya wonten. Mbok ya apa ngabare ngono lho. Yang penting program kerja jalan. Iku. Lajeng pentas-pentas rumiyin ingkang sing kang kawitan mboten kejadwal niku pentasnya teng pundi, Pak? Napa? Niku pentas atas nama sinten ingkang rumiyin ingkang mboten dereng kejadwal niku, Pak. Dereng wonten program. Nggih. Rumiyin awal-awal kula mlebet pembina HMC kan Pak Sugeng Adipito Nggih, ya. Pak Sugeng. Niku linge Pak Sugeng Adipito ini luar biasa. Kula pentas pertama kali niku malah dapuk pemain ludruk nggih. Nek nabun niku mlebet langsung digengken nabuh sebab ngertos kula saking SMKI pentas ketoprak kula digengken ngrencangi nabuh tapi ketika dapuk ludruk teng kampunge Pak Suripan Sadutomo. Bedul Mrisi. Lakon Sarip Tambah Oso. Ludruk. Lajeng dateng kampunge Pak Sugeng Adipitoyo. Peserut napa napa nggih Sukamara Nganjuk. Oh, Nganjuk teng Nganjuk nggih. Ketoprakan. Lajeng teng kampung Mahasiswantara. Pelemahan Melayu nggih niku ketoprakan. Niku program kerja sing mboten terprogram. Cuma Pak Sugeng punya link. Jadi mereka wonten acara terus hiburan. Baru kan program kerja niku dimulai kan ketika Barada ngawonaken latihan alam pertama. Latihan alam pertama tahun 2000. 2000 nggih. Latihan alam pertama teng Pasir Putih, Probolinggo, daerah Probolinggo apa situ Bonto nih. Niku sampai 2 tahun kok niku mriko. Setelah latihan alam baru ada program kerja. Nek mari latihan alam kudu uji pentas. Nggih. Mari uji pentas ada paket lebaran. Ada pementasan di bulan lebaran. Oh, jadi sawalan niku nggih. Pentas, Pak. Paket lebaran kali paket suro. Paket suro. Jadi ketika itu ya mahasiswa ya ketika anak jadwal ngono, meskipun ada kesempatan pulang tapi nek nang kampus ya anak latihan nggak akan pulang. Disiplin mahasiswa biyen luwih apik timbang saiki. Lah nggih. Niku lho. Disiplin waktu. Nanti mahasiswa biyen gak tiklan HP, gak nggo sepeda motor, tapi ketika jadwal latihan jam 3 sore latihan. Disiplin ya. Disiplin. Nggih. Niku wae Pak ingkang kula mboten ngraosaken bab LA kalih UP niku. Ya, mergo pandemi nggih. Mugi-mugi niki pun normal malih. Mahasiswa baru niki mangke saged latihan alam. Soalnya nggih niku kangge acuan apa? Nggih acuan program kerja. Gak ono NK, uji pentas gak jadi. Untuk mencari generasi penerus iki nggih rada angel. Saiki Mas, aku kan golek pemain ludruk 5, kangelan. Kangelan. Golek. Gak iso. Tapi ya terbantu ada beberapa lulusan dari SMKI masuk basa Jawa, krawitane tertolong. Tapi untuk pemain ludruk, pemain ketoprak, kon golek pemain 5 gak iso. Sebab gak ono NK. Kedah wonten proses NK. Proses heeh. Dadak gak iso, karbitnya gak iso. Boten saged. Gak iso. Nggih. Muga-muga nang normal, jadi nek wis ana NK program kerja dalam 1 tahun ini akan terlaksana dengan lancar. Amin. Rumiyin niku NK kali UP nggih saking Barada napa saking HMC, Pak? Asli. Tahun 2000 niku pernah nggih Barada niku ngadeg dhewe, Mas. Oh, dados boten kali HMC ngoten. Boten nggih. Ketika ketua jurusan Sargi Buwahyu. Oh, nggih. Dados pendanaan Barada ketika pentas niku ditanggung jurusan. Langsung jurusan. Nggih, jadi Barada dalam naungan jurusan, HMC juga dalam naungan jurusan, tapi Barada nggak masuk HMC. Nggih, dados piyambak nggih. Nek sakniki kan pendanaan kegiatan Barada kan saking HMC. Lajeng wonten peraturan tidak boleh ada organisasi selain HMC di kampus. Lalu Barada masuk lagi ke HMC. Jadi sakjane Barada niku terfasilitasi. Nek rumiyin nyewa pentas, nyewa son, nyewa panggung, sakniki cukup barangnya dhewe, elek-elek titik barangnya dhewe. Penting luar biasa Barada. Soalnya Bapak Ibu dosen selalu mendukung kegiatan mahasiswa. Gini ku kadang kalau mahasiswa dhewe sing gak pengertian, wis dikek kelonggaran pentas kadang kuliah rasa-rasen. Ngantuk. Garap tugas ya gak digarap. Garapan.
Nggih. Kang Pungkasan pesan-pesan iki kan pun kathah wawan to. Heeh. Apa malih wonten pandemi niki pesan-pesan kangge para kanca-kanca barada kalih mahasiswa ingkang tasih aktif apa monggo. Cuma satu kata, proses. Tetep proses iki. Iya. Cuma satu kata, proses. Proses menentukan hasil. Misalnya, sampai nek proses temen, hasilnya pasti apik. Mati nggih. Kan iki lari-lari sane kan nggih. Asile to paling anu. Lah niku jenenge Sing ngerwet gak nih. mikir ngono. Proses kudu Tetep proses. proses. Jadi mungkin teman-teman mahasiswa utawi sinten kemawon kang mirengaken channel Barada TV Barada TV. nggih. Jadi nek kangge kula omongan kula dari awal sampai akhir niki wau selalu ada perubahan. Perubahan itu jalan dengan proses, ngoten lho. Gak mungkin ada tetap Stagnan. selalu ada perubahan. Gitu loh. Malah aku nggak duwe angen-angen kok, Mas. Saiki kan wis ana ludruk, Ya. ketoprak, campur sari, Wayang. wayang. Aku jangan-jangan jaran kepang. Lah gila. Loh, jaran kepang hebat. Dadi apa sing duwe jaran kepang wong Jawa. Nggih. Hubungane bangsa kasar karo bangsa elus. Lah, Hebat iku. Selain mengkaji tarine, mengaji ilmu tentang iku. Saiki lho, guru bahasa Jawa rata-rata ketika di sekolahan ana kesurupan. Biasanya sing kok kenal nek gak guru agama ya guru bahasa Jawa. Nek gak diceklan ngono lho. Kang kertas gabu iki bahasa Jawa. Aku diangen-angen suatu sak jaran kepang. Apa ditunggu Mas. Bungkus ente, bungkus yakso, pacaran landor, ditunggu barada, nek pentas jaranan. Nggih. Wah, kuwatah ya. Mau saking babate sorone kados meniki. Soro. Soro sanget ya. Penting nggih niku wau proses. Proses, betul, proses penting. Saking sejarah barada wau saged kowe dieling-eling di Ibon iki barada iki sekarek mlaku karek kanca-kanca pun karek anu. Betul. Jadi ya apa ya, ketika awal cuma mengkaji karya sastra, menjadi seni tradisi, berkembang kayak ngene, ya wis kari nerusno tok. Pokoke sing penting program iki ono. Nek program ilang, kemungkinan ya wis apa ya, kembali ke masa lalu mana, enggak punya kegiatan. Wis kari nerusno tok. Ya kemang jaran kepang wis. Oh, ditunggu jaranane barada. No ya, Pak. Rogo barada. Nggih. Matur nuwun saking Pak Yohan Susilo niku. Ta pokoke babate koyo ngono kuwi cah tenan. Abote ternyata. Nggih. Jargon, Pak, kalih kula. Nggih. Baik. Podcast Jawa Modern yo jam podcast. Jam podcast. Siap. Aku rada-rada angel lek ngomong basa Temenan. Ilatku mbuh. Jawa. Podcast apa? Podcast Jawa Modern Iya. yo jam podcast. Aku jam podcast. Ya, gini. Jam podcast. Gitu. Podcast Jawa Modern yo jam podcast. Lali subscribe, like, lan komen, share channel Barada TV ID iki. Kok bakal ono narasumber liyane sing luwih asik, luwih seru. Ditunggu ae ing jam podcast. Bang pepisahan. Podcast Jawa Modern yo jam podcast.